Panah Pasopati kenuwuhan kae kaporo netesake banyu. Kanane banget tumetese banyu rasane legi. Wuhan opo kan? Ger Joko Tani. Opo iki wacon? Saka kaduan bapa kok keprungu. Kaya swara tatit lagi nyamber. Iki mau napa? Pangapunten ingkang kathah Bapak. Dereng kemawon kula kapenca ing Pancabaya sak temah. Kula sampun ginakaken panah Pasopati Bapak. Pasopati tok gunakake. Nani nggih Banjur tok gunakake kanggo apa? kangge nampani wowoan menika Bapak. Sareng kula tampani panah Pasopati sak temah netesake banyu. Sareng kula raosaken banyunipun raos legi Bapak. Wit sing dhuwur kae. Nani nggih Kae jenenge wit Bogor. wit Bogor, Nah, wohe kae jenenge siwalan. siwalan. Banyu keng kena Pasopati keng tumetes rasane legi. Nggih. Muga karana legen. Ya muga wae wit Bogor kae besok uga kena kanggo sumber panguripane para mung tani. Ngaten. Niki yo ngono. Kados pundi? Kewajibanmu abot yen bisa upadinen Betari Sri gelis boyong ana ing Desa Arumanis. Nuwun pamit, Dok. Sing hati-hati. Ana marak ngendi maneh anggun kula mati. Mongko ing sisih lor nganti sabrang lor aku wis mapan ana ing kono. Babar pisan aku durung kepranggul kelawan Betari Dewi Sri. Iki ana pawongan sing ning kene. Nanging aku ora bakal mlebu. Aku kudu mbacut kan supaya aku bisa mboyong kelawan Betari Dewi Sri. Pawongan aja mbacut kowe dhisik, aku pengen takon marang kowe. Ana swara Wis pas Nanging kowe ora wujud. karang. apa iki? Wis pas entuk kowe ora mangerteni marang aku pawongan. Aku wis weruh kelawan kowe. Nanging sakwise aku weruh kelawan kowe, banjur kaget rasane atiku. Yen tak sawang kowe kuwi dudu lamaking menungsa. Pancen bener aku ora lamae menungso, aku salah sawijining krajiman. Bangsa krajiman. Iya, Kang aran sapa? aku Manyarsari. Manyarsari. Iya. Pawongan, ing kene aku bakal takon marang kowe. Ngendi sing desa wong iki ngendi? Desa Uwung. Heeh. Desa Uwung ya desa kene. Ya kene iki. Heeh. Yen ngono tenan kene desa Wuwung. Bener. Yen ngono kowe ngerti kang aran Joko Tani, Pawongan? Joko Tani. Iso. Ora ana loro mung sawiji aku dhewe. Apa? Aku Kowe? Joko Tani. Kowe Joko Tani. Heeh. Mengko dhisik sajake kok bunga atimu sakwise kowe ketemu kelawan aku. Banjur ana perkara apa? Pancen seneng rasane atiku ketemu marang kowe jalaran apa? Ada saka kraton Sendang Gayang.
Kemuju ning desa wong kene aku mau kepengen goleki kang aran Joko Tani. Goleki kelawan aku. Iya, mula ing kene aku ketemu marang kowe rasa senenge atiku ora bisa ndak bayangake maneh. Oh. Rumangsa bunga atimu Bunga banget sakwise ketemu kelawan aku. Bisa. Aku takon kelawan kowe. Apa? Kok bisa bunga? Kuwi nemu perkara sing kepiye? Jalaran apa? Aku kuwi ketemu karo kowe. Rikala kowe teko ning papan dunungku, kowe teko ning kamarku, jur kowe njaluk sayang karo aku. Rasane iki jan ora karu-karuan. Mokal. Kemokal piye? Sansaya kaya wara. Lah kok kaya ora aja ketani. Tak kira lagi sepisan iki aku ketemu kelawan kowe Manyarsari. Kaporo pekondo kelawan aku. Lamun to aku wis tumeka ana ing centongmu. Bisa. Ngrangkul kelawan kowe. Njaluk sayang karo aku. Jejanggutan kelawan kowe. Pancen bener. Lho, kuwi ndek kapan? Dek winginane, njur aku se kurang marem aku njaluk mbok keloni. Banjar aku mbok keloni, aku ora ngira jebule aku tiba saka kembali. Oh, ngimpi. Iya. Manyarsari. Apa Joko Tani? Sesuk maneh yen arep cerita ngimpine didhisikke. Lah yen ngimpine didhisikke turune kapan? Yo ora sida turu yo. Lah iya, wong urung turu kok ngimpine diceritake. Oh ya bener. Lah iya teruse lagi ngimpi. Jujur rahayune mau ngimpi. Lah, Yen to kelakon temenanan, walah yo cilaka. Kok iso cilaka? Peh aku kamu juga aku kaya ngene ngono ya. Ora mung perkara kawujudan. Aku kuwi lamaing menungso. Kowe kuwi bangsa krajiman. Pancen bener. Apa ana tinane menungso kok bisa carem asmara kawan bangsa krajiman? Ateges ngowah-ngowahi kodrat. Dadi durung ana ya Joko Tani. Durung ana. Mula yen durung ana saiki dianake wae kowe karo aku carem asmara wong loro. Ning kamar wong loro ngono lho wong kok bagus kaya ngene jan ora guna yen tak aku ora ketemu marang kowe wis jan wis ora bisa ndak bayangake. Yen to kelakon aku carem asmara kelawan kowe. Dosa apa bebendu apa sing bakal tak sandang? Wis to ngene. Yen to babagan dosa lan bebendu kowe ora usah kuwatir. Kabeh mau engko sing nanggung aku. Kena Dosa diwiradati. Iya. Lah jenenge wong seneng kuwi ra mawas kuwi menungso apa ora? Aku seneng ya aku seneng kudu kelakon. Mergo garapane ati. Iya. Gembleng tekadmu kepengin sandingan lawan aku. Nganti golek teko kene iki ya bedake aku tresno karo kowe, aku kepengin dadi bojomu. Nanging ana emane Manyarsari. Lah kok emane nggo ngendi? Emane aku ora seneng karo kowe. Kowe mau karo aku. Sing gedhe pangapurane. Ya wis, yen to kowe mau karo aku ya ora apa-apa senajan to aku wis dak lewangi teko kene goleki marang sampean. Ning sampean mau karo aku ora apa-apa. Ning aku ra ketang pisan to keloni. Lho, Ben tak nggo tombo kecelit iki lho. lah iki Apa? wong jenenge carem asmara kudu linambaran Tresno. Aku ora tresno kelawan kowe kan supaya aku leladi sing kaya Wis ngono. kaya ento kowe wedi karo kawujudanku, kowe ora lati karo aku karo merem ya ora apa-apa wis. Karo merem. Ya, Ora bisa. ora iso tenan. Pangapurane sing gedhe. Apa meneh? Aku ora saguh. Ya wis ora apa-apa dadi bojone moh. Kon ngeloni pisan ya moh. Ya wis nggo tombo wirang, nggo tombo isin. Ku tombo isin. Hah? Jaluk apa? Aku duduhi tok ngono wae wis marem aku. Duduhi apa? Kepene ngerti barang siji sing ora iso entek selawase. Iki Apa? Manyarsari. Iya. Jenenge barang saya suwe saya entek. Kok ora percaya? Barang iki ora iso entek yen to ora dipangan rakyat. Barang apa? Sing mbok gawa ngalor ngidul kuwi. Aku ora nggo apa-apa. Gawa. Wong wujud panah. Ora panah yen panah iso rusak. Iki yo lincip. Iki ora iso rusak kok. Ora iso rusak. Ora iso rusak, ora iso entek. Barang apa dumuken? Dumuk. Heeh. Tenan. Tenan. Wis tak dudu tok ngono kok nak marem aku wis. Kowe pengen ngerti Iya. ana tetembungan. Tetembungane apa? Kayu waru dipangan rayap.
Maksudnya? Lamun kowe weruh bakal girap-girap. Girap-girap? Ya kuwi sing tak pengen aku pengen yen roh girap-girap. Lha iki wong wedok apa wong lanang kok meksa ngene? Lho wong aku tresno kok ora tak paksa. Lah aku kondo, aku iki ora tresno karo kowe. Ora tresno ya aku tresno ya tetep kudu iso dadi bojoku. Manyarsari. Sepisan meneh tak elingno kelawan kowe. Kowe kuwi bangsa krajiman, aku ki menungso. Sing tak jaluk lawan kowe. Lamun to kowe kepengin sandingan karo wong lanang, mbok yo golek sebangsamu. Aku mau bosen aku bendina mbok kon nyawang kanca-kancaku kae bosen aku jen-jen kabeh. Buta-buta kabeh moh. Kowe becik bali. Ora bisa. Ketimbang aku bali ora dadi bojomu lek becik aku tumekane pati. Bakal tak wujudi manyarsari. Dadi manuk manyar sing kaya ngene. Nanging eling den eling. Senajan to aku ora bisa dadi bojomu, atiku lara marang kowe. Eling-elingen Jawa Tani, kowe ento nentandor apa wae bakal ndak rusak Jawa Tani. Rumangsa kagol atine, dhewe tak sampurnake. Kaporo dadi kawujudan manuk manyar. Pinangka homo kepengin rusak tetanduran ana ing dukuh. Wong